Kajicu, iya matur kesuwun, iya. Siapa? Nasko Rindu Malam, Nasko Rindu Malam, Nasko Rindu Malam, Nasko Rindu Malam, matur kesuwun. Bron? Nok wong ayu. Sekolah tangi bang. Ajeng emat ajang gontang si kakang wis demen dewek nok. Menega kang. Arwis kayang kenen garam sambat sambat ning sapalan tulung tulung ning sapa. Dua dulur beli. Arep njaluk tulung bening sedulur dewek kang baron aa baron kang baron. Ana beli wonge. Kang bekel sujadi Bunda Yati bekas majikan saking Widasari. Nok. Mene kang. Laksana Sekar kedaton sliramu wong ayu. Loba Mawati. Oh, Loba Mawati. Mene, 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 mene. Baron kang bekal sujadi rasa rindu cukule sing jero kalbu kang bekal sujadi rasa cinta lantaran sering kulina kang bekal ning pribasani mangan gedang buang kulin kang sujadi tak ada awit senok masih cilik bunda hati-hati kang baron kang baron kang baron kang baron aduh senok sangkangku sakien temen ya yang nur aduh senok kakangku ngerasa kangen mama desi Basani, mangan gedang, buang kulit, dan adang-adang, awit senok masih cili. Kanggo kang bekal sujadi, kang bekal sujadi, Bunda Yati, mantan majikan saking Widasari, Singgwe Taiwa, Bunda Yati, mantan majikan, mantan majikan. Sekar kedaton kang baron ada nangis nok sakan sejati demen kang baron yayang nur kang baron yayang nur yayang nur yayang nur yayang nur yayang nur nembek rasa om demen menggenin temen rasane senok aduh kang baron kang baron Bunda Yati bekas majikan sing duwe Taiwan kang baron Bunda Yati bekas majikan saking Widasari kang baron kang baron kang baron kang baron gelema bae aduh senok kakangku sekian demen aduh senok kakangku ngerasa kangen ning pribasane mangan gedang buang kulit tak kadang-adang awit senok masih cili kanggo kang baron nok nur kang baron nok nur kang baron nok nur kanggo Bunda Yati mantan majikan saking Widasari kang bekal sujadi wo ayu aja lo gawe ketuwon kang mau kakang demen pengen sa
Bunda Yati mantan majikan sing duwe Hongkong, sing duwe Taiwan. Bunda Yati sing duwe Taiwan mantan majikan Wong Widasari, mantan majikan Wong Widasari, mantan majikan Wong Widasari gelemah bae. Aduh senop kakangku sekian temen Bunda Yati. Aduh senop kakangku sakan Aa Barotokmu ning pribasani mangan gedang uang kulit kan bekel tak adang-adang awit senop masih cili Kang Baron iya asat-asatan Kang Baron